sireping gending kawit suwing gending kawit sireping damelan loka nonco yo ngapiyarsa guntur jumlegur punaing awang-awang pratemane bilih tanggang prameti guratra mungkar sabtu teka makala pangudhat marane kahar
sedyaning sedya Sang Hyang Wasuta Sang Hyang Watuti sumuruping tata kalayan raharji nuwun mangke Kakang Rasinawati katuran pembagi kono nami Kakang rawuh kita wonten ing Bali Marathon wala yang Jawa toyo yang urun kami deno kami karep belum mau sampai itu kabeh. Nuwun dateng kanthi sipun baginipun adi guru ingkang mentantu mateng ingkang kowe sundul bangun dalem. Katang ping tangan kalih kapatekaken wonten ing Pranaja rumeteping kula manah nggih mawangun ora daging kang yuwana. Wangsul ing tangan dika puja pangestawanipun ingkang Rama Kewala. Mawantu-wantu kudu sandhaping padha pajegane guru karo iki kakang sampun kulon ampi ugi amuwana gedhe setetesan dadi ana stampel dados sawijining ing cipta budi temah mahanati kandhe umandring kate tadosan anembu dumateng boboting panembah dumateng Gusti ingkang akali jagat kita prayogiaken kakang anggen kita kinarah kawula non nuwun boten langkung ngetokaken dawuh sampun boten kirang prayogi ingkang dados lenggah ingkang rupa senajan to atmaja ulun nggih Bathara Indra padha winantu raharja prapta kita dumunung ana ing ngabyantara kawula pun kanthi romo bernawi saking berkah panjenengan batu Isuwan punika putra pun Bathara Surapati boten adus sami kalang lampahung sukamintang ati kula ingkang mawon tuan pun sada padha paduka Kanjeng Rama yo sulung tampa bisa nuwake syukuran ing Diadulun ora liwat amung pengestulun wae kita tampane Surawati kawula nuwun amin dan katedha kali gumudo anggo tamping tangan kali kabudhe mencoba mawa padha cini lemawan tuan Kanjeng Rama diprayogake anggon kita lungguh sakra kawula nuwun boten langkung sendika ngetakaken dawuh Kanjeng Rama waktu tuwaten Kakang Rasinarada menapa boten dadosaken kadyaning penggalih Kakang jeneng kita ulun timbali sowan wonten ing Abyantara adipun wanter timbalanipun adipuru dinten mangke kados benek kaliyan prabatan ingkang sampun kagiat kadur kadosan rasing manah kula ingkang rama nalika wonten dawi kados tinepaking mangkuna sinambri gelap nopan upami semara gebyare kilan boten punika dawahi gelap kemabjara pindha panjang putra ingkang dumawah wonten Sela Kumarasa kados dene Kakang Salombo ingkang pinanjer wonten madyaning alun-alun katuping samirana medhot kumitir tar warlan arep nanging dupi sampun wonten ngarsa paduka adikula sreping manah kula pindha siniran tirta wayu swindha kawula Kakang Rasinarada marasing penggaling Kakang Rasinarada para wau anggo bilih Kakang Rasinarada aminten bilih badhe nampi pidana saking panjenengan Kakang salaminipun ulun jumeneng Pangeraning Triloka Buya Bisa ulun dawuhaken pidana dumateng para warga ingkang datang darana uga boten ngrewakaken jejiban ingkang sampun sinangkulaken ageng dosa pecah kados namung praktek sakit lamto Kakang Rasinarada anggadha ana dosa sakit dados Deksi Agung Pari Marma Kakang marmane isuwanipun Kakang Rasinarada tebih ulun awet calak ulun karaketaken yektosipun badhe ulun ajak ngrembak ruwet renteng ing kayuwangan jungkring calempuk sinten boyo ingkang kuwagang babati arungipun monggori pepeteng jawi namung jeneng kita Kakang Rasinarada menawi mekaten kaparang ingkang rata badhe punja atur sewu-sewu kalepatan adung ruwing samudra pangasami bilih atur kula ingkang wonten sisihipun
Wontenipun gara-gara ing Maracapada menika boten awet saking wontenipun Kanjeng Niwasena ingkang mawa teja menika boten menapa malih wonten Brahmana ingkang mangrutingal badhe merong kapindha mundhat tanpa srati menika babar pizza boten. Nanging wontenipun gara-gara menika boten sanes namung saking trekaing Atmaja Paduka ingkang Uragil inggih menika pun Bathara Kala. Bathara Kala wonten menapa kakang? Dinten kapengker Bathara Kala sowan wonten ngarsanipun Adi Guru ingkang wigatosipun badhe nyuwun memangsang utawi tetedhan. Senajan Bathara Kala menika ugi baksaning dewa. Awit inggih putra saking panjenenganipun Adi Guru. Nanging rek ning lairipun Bathara Kala menika wonten Maracapada dados inggih teksih kedunungan raos marlupa utawi raos salib tegesipun teksih kagungan rasa ngelak lan rasa luwih. Pramila lajeng sowan wonten ngarsanipun Adi Guru nalika semanten Adi Guru lajeng paring dawuh yen kayangan ora ana mangan sing ana pangan ki Maracapada mula kala kowe meduna marang Maracapada jujuka ning sukune Gunung Surakulu padhas pereng kayu watu klikaning kayu ageng iku kang dadi pangan kita. Nalika semanten Bathara Kala ugi lajeng tumurun dumateng Maracapada jujuk wonten ing sukuning Ardi Surakulu. Ngestaken dawuhipun Adi Guru Bathara Kala lajeng dhahar wontenipun padhas pereng kayu watu. Nanging sareng sedaya kala wau dipun raosaken boten dados sukarena ing penggalipun Bathara Kala. Awit dipun tedha dipun bar kaliyan Bathara Kala menika raosipun presah. Diulu ora isa kalu barang kalu nyang weteng malah becek-becek. Lah, ora saking menika liwung penggalipun Bathara Kala senajan to klikaning kayu ageng ugi dipun mangsa kaliyan Bathara Kala. Nanging raosipun ugi sami kemawon. Bathara Kala boten saged ngraosaken seger sumyahi sariripun. Mila nalika semanten Bathara Kala lajeng ngaso wonten sangandhaping wit kalopa. Ngaso wonten sangandhaping wit kalopa. Wantinipun bedhug tengange. Sengenge mandhir wonten tengahing jagat Bathara Kala sumerep gremet-gremet wonten wite ngaret. Kusana lajeng dipun perai kaliyan Bathara Kala dipun tablek dawah kalenggak. Sasampun dawah kalenggak lajeng dipun tabdah cara mangsa. Cara Bathara Kala mangsa gremet-gremet ingkang wonten witing aren punika raosipun badanipun Bathara Kala karaos seger sumrat, seger sumyah. Mrifatipun sampun boten tepen malih, sampun ketingal pandhar. Pulih bebayu nganggo usana Bathara Kala lajeng anggrayuta. Pilih menika tetedhan utawi memangsang ingkang cocok kaliyan raosipun Bathara Kala. Mila lajeng Bathara Kala mangsa semedi Mesubrata wonten ing cukuning Ardi Surakulu kala wau kinten kula ugi badhe gugat dumateng Adi Guru. Bathara Kala badhe nyuwun inggih menika mamangsang ingkang kados nembe dipun mangsa punika. Lajeng ingkang nembe dipun mangsa punika punapa kakang menika. Wonten awening tiyang tidur siang sik. Ingkang tembang-melanipun derek sareng. Wantinipun bedhug tengange teksih bidal derek sareng. Wantinipun sengenge mandhir wonten tengahing jagat. Lah tiyang kala wau manek witing aren. Oke. Dumawa ing apes konangan kaliyan pun Bathara Kala lajeng dipun tablek dawah kalenggak punika. Menika kangge pepinget dumateng putra. Upaminipun nyambut damel menapa kemawon menawi
yang surya mandhir wonten tengahing